Sayang anak Mas, sayang anak. Sik toh. Sayang anak. Sayang anak iki piye maksudnya? Kasur spring bed gua anake. Oh, alah. Ukuran 1 meter 40 kali 2 meter. Iki modelnya sorong, Mas. Kaya apa iki? Ya. Lho. Iki malah hombo. Oh, iki 3 in 1 ya sekarang 3 iki. in 1. Jan. Kayak ngene iki. Ngono nggih. Free bantal guling. Free bantal guling. Lah iki ukurane pira Mas iki, Mas? Iki 1 meter 40 kali 2 meter, Mas. Lah nek Eh. dileler ngene iki ya 1 meter 40 kali 2 to. Ya Kayak ampun. ngene iki meneh iki. Cocok iki. Iya full karyaan. Ini full pair iki yo ngisor full pair. Lho. Dhuwur yo full pair kayak ngene iki. Jan. Garansi lho Mas 15 tahun iki lho. Iki Garansi ya. 15 tahun. Nah, iya. 2.500.000 iki. 2.500.000. Oh, iki anake karakter liyane ngokeh Spiderman apa-apa liyane okeh milih liyane yo oleh. Berarti iso milih motif ya? Iya no. Iso milih motif Yo. kok. Sayang anak iki lho. Iki anu Mas. Iki apa ngetenane Banyuwangi sapa kae Mas? Yo iso to, gratis ongkos kirim Mas Banyuwangi. 2,5 juta wis teko omahmu. Weh, gratis ongkir ya? Kurang penak piye? Bayare COD. Nek barangnya wis teko lagi bayaran. Walah COD berarti. Kayak ngono kuwi nyenine. Iki nek pesen cangane piye? Yo langsung japri nang bawe Bioprofil Arthur Mebel kuwi to. Eneng HTTP Wami didudul. Otomatis terhubung karo aku. Oke Mas lho. Ini kayak ini. Uning bola iki lho. Kasur model baru.